Ya ora iso. Anak aku iso ngurupke. Ora percaya. Anak kowe iki selalu ora percaya karo bojo. Ora. Oh, iki iso murup. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nyuwun lampu menika tanpa desa tanpa desa saged murup. Lho, murup. Oh. Murup. Ndek bojo siji. Ajak wong golek pangan ki abot, Cip. Penak nyinden anggerane mana-mana. Karo bojomu ora ana. Oh ya. Matur sugeng kanca pengawit sedaya sak pangripun saking ngriki kula dongake lancar laris sehat. Nggih. Ora rumah kok sampean iki saiki rada pinter. Lah aku ya sekolah kok biyen. Dadi singkatan apa wae ki iso. Ayo, gumun aku yan karo kowe iki, Pak Nih. Ora mung gumun nek cara Banyumas ki ngarani telo gantung gandul. Gandul. Nek nangka nangka. Nangka. Nek letakon telo gantung loro nangka tok ya gandul-gandul nangka tok. Ah kepriwe sih kabare apik-apik bae lah. Nyong ya kayak kiye ngono. Iya, tetot. Ha nyong ya iya. Kowe iki jenengmu sapa jane? Jenengku ki Asih Lestari yo. Sapa? Asih Lestari. Nek jane ora asli ora apik nek iki. Kok iso ora apik piye to? Dilih wangsa Subali. Wangsa Subali? Tegese wangsa Piye? Subali. Tegese apa tegese? Wonge ora sepira, susumu kaya bal poli. Ayo vitamin kok ya. Nuwun sewu kagem sedulur-dulur ingkang sami lenggah. Sedulur kula ngambal iki sapa sing iso udut karo omong ning rokoke ora tiba, mangke tak paringi 10.000. Ora ana. Kyai kene iki ra ana kok ya. Sampean iso apa piye? Udut karo omong ning rokoke ora tiba. Alah sampean iso apa piye? Ana aku iso nek Coba. Anu lho. Untuk kalau udut karo omong ngene iki. Sang ya para tamu kakawah putri kula ingkang kapiji ingkang amuga gati kepareng ngaturaken munggah urtaning adicara ing dalu menika. Wali matur nuwun munduh mantu. Pramila sumangga kula suwun donga lan restunipun sedaya para kadang ingkang sami rawuh. Matur nuwun kita akhiri salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh nek loro ra iso ambegan jare. Ya iso. Iso. Ah, Subali. Ora ndek bojo sampean ki rumah sakku ora cepet tuwa ya. Ha ta? Lah aku ki ana tetembungan telek teles teletong kudan. Apa kuwi? Elek Apa luwes meneh? akeh cah wedok kedanan. Elah, lek kaya yak-yakon. Cakep. Tuh. Apa meneh gatelen apa piye? Apa? Kuwi mau kok kukur-kukur iki gatelen apa piye? Kepareng matur ingkang amuga gati kula namung nderek nyuwun wonten sadalem Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi ingkang putra dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Sedaya ingkang sami rawuh kaparingi nikmat sehat. Derek nepangaken nami kula Mbah Kantong Bolong, alamat kula Kulon Stadion Sepak Bola Mataram Sultan Agung Pacar. Pinarak menawi rawuh wonten ing tlatah Bantul. Kula gadah sederek wonten paparan mriki, kula mboten takabur. Menika lurahipun Singkil Kilen Mas Dwi, menika bojone niku tunggal kula. Nggih. Ya. Oh. Ya, iki minangkani pamujute sedulur-dulur. Heeh. Arep nyanyi apa daturke sing sepuh-sepuh rin. Nuwun sewu para pepunden sepuh, ibu-ibu badhe ngersakaken lagu napa, Bu? Podang Kuning. Podang Kuning. Ya, Podang Kuning. Yo karo joget yo. Ya, yu sapa? Yu Paina. Nggih, pun kula dongake sehat yu Paina. Heeh, Painah Paijem, heeh. Nek sing cah lanang kae mau Parino. Paidi ya. Pun sing Podang Kuning. Nggih, nuwun sewu kanca pengrawit kula nyuwun Podang Kuning. Karo sambel kemangi sampean. Njur kowe apa nok sisan? Nok Paijem. Ya. Gubak Kasamara
Ya. Podang kuning gubuk asmara, podang kuning sikit. Ya. Ya, iya kan wujud temong paksi kuwi manuk apa? Manuk foksil. Oh. Lah aku ki kewan sing alam donya iso kabeh kok. Alah apa yo yo? Ambok kowe njaluk swara apa? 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 Manuk-manuk apa kuwi? Kodhok. Heeh. Nek kodhok ning Kuwi kodhok, nek manuk-manuk. Yo diteruske le bawa. Kawitang lining alos manis tur mraati Sing nyuting le mresani ngantek ra kedhep. Mas Gina apa Mas apa ya aku lali. Muga-muga sak pengurus tekene lancar laris ya, Le. Ya. Yuk. Wis semikian kula golek isi podang jenat Apik suaramu. ayo apik wong ya bojomu to. Nah iya biyen kowe tak tek bojo ki tukane ora gelang ora kalung. Apa? Nek dhuwit emoh mung njaluk singkatan S8. Ha iso. Jane. Tegese S8 ku piye? Lali aku. Saya suka sama situ sebab situ sudah supit, aku ya supit. Oh iya bener Jani ya bener wis supit. Abiyen ki kowe ki lakune ora ngono ki kok, Bu. Ha piye? Lakumu ki ngene iki. Ning ana apike. Lah piye? Nek ceblok dhewe rasah ngundang tanggane ceblok ibu. Yo. Iba bunga hingga tiku. Wah, cengkoke gregele apik ya. Nyanding bisa dadi tombo. Sapa sing njaluk podang kuning ki mau ngacung? Yo, sapa yo? Nah, ngono kowe ra yo malah deg-degan ta, Bude? Ya, yuk. Esok awan ning omah
tenan. Wah, alhamdulillah. Le sesuk nek Bantul mampir nggon aku ya, Cah. Ya. Dikai apa? Nek nggon aku ki gaweane mung gawe lempeng. Ya lempeng. Yuk, dilanjut, Bu.